Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Biqadri adamati dzatika fi kulli waqtin wahid. Amma ba'du. Winantos kagung pahormatan boten kersanipun para tamu kagung sumana putra. Mliginipun wonten ing kersanipun para alim, para ulama, para bapak kiai. Ingkang rinten dalu tansah sumanting cenakete kitab suci wahyu ning ilahi. Dadya panuntun pangarah kiblating panembah ingkang satuhuluhuring budi. Wonten ing kersanipun para sepuh, sesepuh bini sepuh, aji sepuh, so ingkang dipun sepuhaken. Ingkang sampun pono ing pamawas sohleb doing pitutuh, pantes kalamun tinundi soho kinapete. Wonten ing kersanipun para priyagung daraing noto para sarejana sujanane budi. Soho poro pangemban pangembating projo miwah poro satriyaning nagari. Mugo pandam pandom pangayomaning kawula tasih ingkang satuhu tahap dinasih sinudarsono. Wonten ing kersanipun bapa midhi sakwargo sumrabah dumateng sagung penderek pengantin kakung ingkang sampun kabareng rawuh saking kedalem gerbekan gaya ingkang satuhu tahap pagya menika. Datang kantun panjenenganipun ingkang hamangku karesep pepunden kula bapa Suwaji Dalem Ibu Suminah sakuban sumrabah dumateng sagung para rawuh kakung putri ingkang tahat kalingga murdaning akram. Kanthi pepayung Budi Rahayu miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama mugi binarengna kawula ambuka miwaraning suka wenganing wicara dwaraning kanca. Nunggih merado pawit saking keparingipun ingkang hamengku karsa. Kula katimbalan saha kadhawuhan mangarsa ginen hamratetesaken saha hang lantaraken menggah tata rakitipun sarta rencanipun adicara pahargyan paluahan pengantin. Ing antawisipun panjenenganipun kusumaning ayu uswatun hasanah kalian panjenenganipun rupa mas bagus budi purnomo wonten ing kalenggahan pagi. Ananging saderengipun para rawuh kinaryo hamurwani lekasan sedya katining karni. Semoga sesarengan kula dherekaken manungku puja ngaturaken puji astuti puja astawa raos syukur wonten ing ngarsanipun Gusti kang murba ing dumadi ingkang sampun paring pinten-pinten kanugrahan dumateng kita sedaya katetho wonten titik kalenggahan siang menika katetho wonten hari Senin Pahing surya kaping 7 Desember warsa 2022. Kebareng sedaya kita sedaya sampun dipun keparingaken kempal manunggal kanthi kebaen kawilujengan arsa paring tambahing donga pangestu menggah sedaya katiripun keluarga pengantin kekalih soho catukramanipun Sriatmaja temanten sarimbit. Mugi kanthi karawuhan saha tambahing donga pangestu kita sami. Sedhakatinipun tansah kinabulan dening Gusti ingkang murba ing dumadi. Para rawuh ingkang satuhu tahat kinurmatan. Ewadene
wontenipun pahargyan prasaja kalenggahan injing menika. Panjenenganipun Bapa Swajidalake Pusumina sampun hangracik pinten-pinten adicara ingkang badhe kahanaken wonten ing ngarsa panjenengan sami. Lumantar kula jejering pranata adicara. Pramila saking menika murih rantakipun wekdal. Kebarengan kula ngaturaken sedaya urut rantamanipun adicara pahargyan paewahan pengantin ingkang badhe kalaksanan. Nenenggih ingkang sepisan katiti adicara pambuka. Kalajengaken adicara ingkang angka kali panggihipun Sriatmaja temanten. Dipunlajengaken adicara ingkang angka tiga nenggih. Adicara lungtin ampen antawisipun keluarga kekalih. Lan adicara pahargyan badhe kapungkasi kanthi wasan pandonga. Netepi adicara ingkang angka sekawan. Kula bilih mangke sampun paripurna pahargyan. Lenggahipun pahargyan kasih sawatawis nderaken upacara kirab kanarindran saha kirab kasatriyan. Lumantar pungkasan pahargyan mangke badhe katuraken sawijining panglipur guyon matur kalian kadang supamanggala ingkang sampun samapta. Mekaten kula wau para rawuh sedaya urut rantamanipun adicara ingkang badhe kalaksanan saha kadherekaken pramila saking menika. Sinambi ngrantos tumapak ing pahargyan paewahan pengantin wonten ing kalenggahan menika. Pahurmatan ingkang sampun katuraken dening Bapa Suwarji sakwatu sumangga dipun sekecakaken dipun rahapi sinambi lelenggahan caturan sesarengan kalian para kadang keluarga wonten ing papan palenggahan panjenengan sowan-sowan ing mangke kasuwun diraken sedaya lampahipun pahargyan purwo madya wasana. Nuwun nuwun matur sembah. Ngapunten niki ibu bapak tebih nggih kalih jenengan kula teng mriki jenengan jauh di sana. Ya Allah, seandainya kita komunikasi enggak maksimal enggak apa-apa nggih. Sing penting pun pirsa nek kula niki wong bu teng mriki. Alhamdulillah, Bapak Ibu sugeng rawuh sugeng pinarak kanthi sekedha lapurwono keluarga saking grebekan niki leres. Napa? Nggih leres nggih. Alhamdulillah sugeng pinarak Bapak Ibu. Sinambi ngrantos lampahipun pahargyan paewahan pengantin awit kala wau panjenenganipun Mbak Uswatun Hasanah kalian panjenenganipun Mas Budi Purnomo katembe kemawon diraken botor jak kobul sameneika kepareng panjenenganipun puter tepaten katembe gantos busananipun kula saking menika sinambi ngrantos panjenenganipun puter tepaten rampung tapi paripurnanipun gantos busana badhe atur lipur menika sesarengan sang kanca-kanca Yudista. Enggak apa-apa ya, tak pakai Yudista enggak apa-apa ya Mas ya. Oke. Yudista nada ke sesarengan kalian Mbak Eni ada juga Mbak Devi di sana. Nggih, niki akhire kok campur bahasa Indonesia kula. Wes kaduh. Ora apa-apa Mas ya. Mangan sego nek sego tok ora ning lawa ya ora enak. Heeh. Niki Pisuan nggih. Pisuan audio sound system niki mitra tak kira tim lo waduh tuh. Iki Bapak Ibu sugeng pinarak kanthi mardu-mardikan penggalih semoga dipun dherekaken atur lepur saking kanca-kanca Yudista monggo Mbak Devi kalian Mbak Eni nggih. Jih, matur sembah nuwun Bapak MC, dipun sesarengan Yudista